Ada bukti daya restante
Ping sembah diring ulun kapurba risang morbing ngarat Mering sahanan ingkang mering kanan sing kasih mawe buka kang saweko masiring telahan jiwang kanan mamuju bengwang Mijalangan nirari sang narapati narapek serimpi bacaya tinon lampah hiro alon Ilaheng Hong Ilaheng Awigna Mastu Purna Sidhem Aum Awigna Mastu Purna Sidhem silat mring diwak jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langening pilebes tumaksil stantun lampahing Buddha jinantara tutur katala tetulutulat mreh labding paradya Winisudung upama Prameng Niskara Karantadya tumiying jaman purwa. Gangga-gangga Trigangga Durga mendhak kala sirna pinardi tameng lalata mangka tekap usana haning Gewita. Taweng renggeng para lambang matumpa-tumpa. Marma panggo panggang panggung Sang Purwahing Kata sekebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulajare ruhang rasa wani puruhing diri rasa mung sang rumangsani pindhane kadya jalma kang ilokaca jarweh wis rinakop saing carita lo becik wis gemelar ing madaning pageliran Yegus Jatine mirsani pagelaran inggit purwa Surya Candra Darum Hyang Kartika wis nurba kedrating kawasa Sahari ratri yang dari bawana perwateking tuk sina gilir gemandi temah dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetung lantang kartu mangkarti sinambun toya jawah pating kremjah jatuh padang kutu-kutu alang katoga burun wono yang buron toya dadya berenan tanpa wicalan padang tarangan sinari sang Hyang Nanging kang arsa merbawan jagat mungging jagat wetan tupungup-ungup mungging alingan mukrabang merngangah lamun kaksaya dilat-dilat bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arka katon semeblak kanan kiri ngabangis mejenar kapurbawan sinaring sang Hyang Basanta tanem tukaton ijo royo-royo hamangku gunung ing katon biru moyo-moyo bojo ing gunung ki menulan bendalu kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa wis dangu soleh kawula tasih dene larsa ngupaya buka karo Tegal Sawahe anglur silur tan ana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul garuluku nyanggiring raja kayane sawen ana pirembagan sumur wangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung henggeng kiblat papat loro kidul wetan saha kilen
sinaring jagat kang samya rebut yada rebut ijo rebut kekuwung parandhetatan wonten ingkang amadani kekuwunging praja negari ing Dwarawati ya negari ing Dwaraka ya winastan praja ing Jenggala Manik ya sinebat Jenggalapura apan cara kinarya pambukaning kandha sak aratring mangke negaring Dwarawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinampi ombyang samudra binang langut kang tanpa pagut pegating maninggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakreng kewisik sawane kineping jurang cara kinepung gusirung kinarya suswing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebukaning pasir gemlaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri rawi-rawiron klapa bumi subur pasiten pawur satenggah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak lenggok lampahe toya ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang meningdertani iline kang pinara-para pelayune kang tinampi waduk binentung-bentung kinarya ngileni sawah nyang pategalaning sang Narakisma mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah kang sela sadeti nanduran kang murakapi pandya Bathari Silagdara Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku Pratiwi pategalan rinengga palawiji ingkang ngrembuyu gegodhongan yam biyek wae nganti kaya manglunga wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa sinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya tewan sangsaya ngrembaka lamun sanggap glaring mangunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandange sowang-sowang tatana recanane kandhang anggunan sing malang labet tebih saking tindak Durjana cuti samya sayuk seka katya karya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Dwarawati ya negaring Dwaraka dadi ayem tata titi miwah tentrem wana gungimbangi gunung ganggung rineksa mrih lestari runtumurun trah tumrah sadya dadi huruk-huruk aneng lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winodananing masinamat dan daya dinayan sawi jucis mapan sejati menjejibahan kang winjitemahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya kenging binasake negaring Dwarawati nalika semana lagi mancik mring jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gembah ripah kartata turta raharja dasar negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kukusita rata kuncarane turta kasusuning manca praja la sinta wau ing kepareng ngasta pusaring adil bangsa negaring Dwarawati wis ana pernai dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa buta Prajeka dewa wisik pandhita weparat lamun nalindra wenang ajejuluk nenggih sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya sang Danardana ya sang Padmanaba nalindra pepaku ning bumi kanggo jejegaken kautaman risa jegala gawe madaring dampar kencana datan mantra-mantra sipating Ubatara yaya dewaning katentreman nenggih sang Hyang Bathara Sumpan ya sang Hyang Bathara Wisnangit Jawantah binayang bayang sanjaning Prahapsara Hapsari ingkang samya manggung tanggung joko paloro-loro samya ngambil pacaning Prabon Kawistara banyak dalang sawong galing Hardawalika kacumas dwi panggo kang sarwaratna katingal mlabar ing madaning pasewakan parandene sang Nata tansah cinaket dhateng sang Japara anung-anung tetunggiling praja negaring Dwarawati sinten teng kemarang caket dene remangarsa muhung satring garba ruci ing swala bumi Senopati ning negara kekasih Sang Raden Harya Setyaki ya Raden Sencaki ya Raden Tambak Yuda ya Raden Yuyudana ya Singamulang Jaya ya Wresniwira ya Bima Kunting
Senopatine negari mengkeraken pilenggaipun pepatih Dwara Kawidalem ing Widara Kandhang nenggih Sangrekina Patih Udawa. Ya Sangrekina Patih Kresnengkara. Mulat sangya para kawula samya ganting pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasasat atopan denggol datan pesela labet sekathahing para sibenjawi amludak gendira rontek umbul-umbul kekitrangan danu yamun demong slabuh payung megar mandi jamur barit mangsa rendeng tumbang ngarep kejati ngarep mangsa katiga prandene dadya sarana tuwin pratandha sang Nuktarsa dari sabda ngandika nampi rawuhipun kang raga ing mandur Sang Prabu Baladewa temah dereng kawedaring lisan pangandikanipun Tandrawati. Priya mangko-mangkong kandhokan remang ngerlena tanpa kanen
Sritinon neng pasewakan busana sutra kang maneka warna sepak pos peteng udyono menyang mansra sarwarokmo ranggeng manik nara narawata Obro prabanya kang sumirat kenyaring neca leliwaran ler ki laci sireng dadet ong wimbo kekandha mrek ingin katyuping maruta katiyuping maruta manda separan kang mangambar kongas Ratune ratu utama patihe patehinuwe pranayaka tiasra raja panekare
becik becik parandi netan dadi sing kala bantu malah mangken andatra ora peta kang aripati beta beta aradane wong sak negara Niwang Agung mugi ngayomana marang praja negara Ndarawati sak isine. Iwang Suksmana kang adili luwih. Ana sasmitaning sun jagat wasisan iku Bathara Hung Bawana langgeng sinunggih datanawrat. Ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa, Kakang Kresnengkara. Mesthi wae gawe kaget sowanmu tak piji ngarsaning sun Kakang Patih Udawa. Baunuk-nuk ninggi diwaji sembahan kula, pangayoman kula nrimat padha wrating dahan Gusti kula Sang Nata, sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nun amin pasang kalimantan sinabeta ing ila tebena saking siku dendhaning Bathara. Sinuwun sowan kula wonten praja negaring Ndrawati ing Jawi sanget. Kuwatos sing manahipun kang abdi kepatihan. Babasan Aron Salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng kula sowan wonten ngarsa paduka manahipun ngabdi kepatihan tebih saking ras kemarasan wontenipun namung sengsem tuwin tentrem. Sinuwun kepareng kula nyadhong dawuh timbalan paduka Gusti kula Sang Rata ing Ndrawati. Kula arsa mabuka susilasta midhanget sabda tama pangandika paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Ndrawati, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Baunuk-nuk niki. Ya Kakang Patih Udawa. Marmane sira iku ingkang ndak piji minangka dadi badal wakiling sun. Marata diage pranata tata rakiting kaprajan negara Ndarawati aturna marang panjenenganing sun samendhang aja nengati kang karempin Kakang Udawa. Baunuk-nuk niki menawi paduka andang bab tata rakiting kaprajan negaring Ndarawati tartentu sadaya datan badhe anggut ciwani. Para kawula sadaya samya sayeksa kaptya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ndarawati. Mandhawipun wateng Sang Prabu prajuritaning boten kendhat nggih tansah gegladen olah kridaning kaprang. Pramila sawanci-wanci praja paduka katempuyang parang muka tartentu boten badhe anggep kencanipun Gusti kula ing Ndarawati. Mekaten menggatur kula remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Ya nuri. Ya Kakang Patih Udawa gawe bombong sarta marem tiasing sun teka jangkep kang dadi aturira. Ora lewat pakaryan ingkang utama tindakna slawasing urip Kakang Udawa. Menawa ing sampun paduka dawuhaken tartentu kula boten badhe suwala. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Kakang Udawa tak tampa tiba sepadha-padha ora mel prayoga nanggon ngadhep sampun boten kirang prayogi sinuwun.
Kadangipun Kakang Dimas Setyaki tambak yuda Singa Mulang Jaya. Sak sewane siadi padha kanthi rareja sak pratamu Setyaki. Tansah pinayeng kawitadan dari Sambikala. Sowan kula tebih saking Rubida Koko Prabu. Yen kula ngadhep wonten karsa paduka para kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Indrawati. Ya Setyaki tak tampa pangestuning sun wae tampanana. Sampun saged anggen kawula pundi dadosaken jimat. Dayanana ing kasantosan gesangipun Kang Rayi Garba Ruci. Koko Prabu, prayoga monggonmu ngadhep sarata tak masari kewajiban saking barisaning para wadyabala ingkang padha gantung sibuk. Aja ana nganti kang padha saur manuk sabab jenengipun nedya Nembrama. Tuwin babarake wigati ning masewakan. Nuwun kisaken dawuh. Menawi iki sampun paduka dawaken tartentu kula boten badhe suwala. Koko Prabu, Setyaki ya. Nun mangke Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa rawuh wonten praja negaring Ndarawati najan ingkang rayipun Sri Bathara Kresna ngaturaken langsung pasegan panakrami sak rawuh paduka wonten praja negaring Dwaraka. Koko Prabu Latala ya jagat pangestu Ngurwayau Bathara jagat Patrendra Jala Dewaku. Yo Kresna bombong tanpa upama tiasing pun Kakang ing Mandura. Nggih Kakang nampa marang apa kang dadi pandangane Siadi Ndarawati? Inggih. Pasegan panakrama sak tampa gawe tentrem gawe marem. Iya. Pun Kakang ngaturake salam taklim pun Kakang bae kunjuk ngresani Siadi. Kresna. Koko Prabu sampun kula tampi karya Candaka Panglingga Murduk. Amawana kabagyaning gesangipun Kang Rayi Dwaraka. Mboten nanggung kaprayogan lenggah paduka wonten praja negaring Ndarawati. Yo. Kadahipun Kakang kaya wis ora kurang kepenak. Kresna. Koko Prabu. Najan kula kaya Rayi Garba Ruci ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yo. Sencaki yo Setyaki tak tampa pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Lho iki sampun saged kula pundi. Kaprayogaken tarawipun kaya wis ora kurang kepenak Setyaki. Nun mangke sinuwun. Najene wadi-wadian kula pun Udawa inggih kula pun Kresneng Kara ing Widara Kandhang ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sarana paduka Gusti kula njeng sinuwuning Mandura. Sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Patih Udawa. Ih kasinggihan. Wah ladala ya jagat pangestu Ngurwayau Bathara jagat Kakang Patih. Wonten timbalan. Sadurunge aku bakal matur ngersamu aja kaduk ati kajeron panampa. Yen to aku midhanget marang apa kang dadi aturmu iki mau, kowe ngaturake sembah sungkem ngersani Baladewa. Iki bakal tak rembug. Lho, sababipun? Sebab kene. Yen to lumrahe ngaturake sembah ngersaning panjenenganing sun kuwi upamane Kresna ngaturake sembah utawa Setyaki ingkang ngaturake sembah utawa yen to sowan Samba ingkang ngaturake sembah mesti wae jeneng ingsun bakal nampa apa kang dadi sembahe Kresna sembahe Setyaki apa dene sembahe Samba. Jernyoto aku iki minangka werda tumrap Kresna Setyaki apa dene Samba. Iki nanging yen to sakmengko Kakang Udawa ngaturake sembah kersane Baladewa sing gedhe pangapuramu ora tak tampa. Kakang Udawa. Waduh. Lajeng dosa lan lepatipun ngabdi kepatihan menika menapa? Teka sakmangke paduka Gusti kula njeng sinuwun Mandura mboten kestu anampi dhateng sembahipun ngabdi kepatihan. Ora kok perkara kuwi. Ya pancen tata lair derajatmu kuwi patih ning Praja Ndarawati kuwi iki patih. Rangkanata kowe iki dadi wakile Nyai Prabu Kresna. Nanging aku ora wis matur. Yen to ingkang ngaturake sembah kuwi tumrape taruna tumrap Kadang Werda kuwi wis lumrah-lumrah wae. Lah ning saiki dipetung cara umur Kakang Udawa kuwi luwih werda tinimbang Baladewa. Baladewa kuwi tinemu taruna. Yen to Kakang Udawa kuwi werda, mula aku nyebut sampean kuwi Kakang. Yen to kowe iki adhiku rak ya mesine Dik Udawa rak ngono. Oh iya. Lajeng kersanipun kados pundi? Kuwi sepisan dipetung cara umur.
Ping pindhone ngelingi labuhan Duk nalika urip ning Widara Kandhang. Nalika aku kelawan Yayi Kresna apa dene Bratajaya disingitke dening Rama Prabu Basudewa merga pengamuke Kangsa Dewa. Eneng kono aku tansah ginala wentah dening wong atuamu ya wong atuaku Bapa Sagopa ingkang tansah lahir lan batin nggone nresnani. Nggone ngurungkepi sarta ngayomi aja ngasi kena pengamuke Kangsa Dewa. Lah kepara ing kono Kakang Udawa ki labuhane sithik akeh. Tumrap Baladewa, tumrap Kresna, lelabuhane kuwi akeh. Mula ora jeneng mokal yen to Baladewa wegah nampa sembah Kakang Udawa sepisan wedi mundhak walat ping pindhone ora sak terpe jernyoto Udawa kuwi lelabuhane gedhe tumrap Baladewa mosok iya Baladewa wani tegel nampa marang apa sing dadi sembahe wong kang lelabuhane gedhe tumrap Baladewa. Waduh pripun nggih lah kersanipun kados pundi sinuwun lah saiki ngene sembahmu ora tak tampa malah aku ngaturake bektiku katurung ngersani Kakang Udawa. Mengke yen. Piye? Kula ajrih menawi kula nampi welak ing dewa lho sinuwun. Welak apa welek? Welak. Kula ajrih awit mengeti derajat kula menika namung patih paduka menika Nalindra kamangka pikantuk gelar Tiyang Agung ing Mandura. Wis ben. Waduh. Kersanipun kados pundi? Sembahku tampanono. Oh nggih. Amit aja kuwalat. Aja malati. Kadas kurap gatal jamur minggato. Pangestunipun sembahipun sinuwun ing Mandura kula tampi kendela sami-sami sinuwun. Nah, ngono kuwi prayoga. Oh nggih. Wah jan. Monggo pun prayogaken lenggahipun sinuwun Baladewa. Wis ora kurang kepenak Kakang Udawa. Wah. Ora pati nduga mono. Aku ning omah dindas-ndaske karo mbok wedok. Eneng kene malah entuk sembahe berkah dalem nata ing Mandura. Wah, bombong sing tanpa upama. Kena nggo cerita bojoku. Men arep piye meneh? Ning omah diwaneni bojo eneng kene malah disubya-subya karo Nalindra. Alah. Jan. Bombong Kakang untuk bombong awet berkah Yayi Mas. Oh lah iya. Jan wis nyenengake temenan. Alah. Ya jagat pangestu Kara Udawa wonten dawuh sinipun. Wis rampung urung lehmu sak pejagong. Sampun pun kula cekapaken ngaten kemawon kok. Oh iya. Nggih. Salajengipun nyuwun pangapunten Koko Prabu Kresna kepiye? Nyuwun lumebering sih samudra pangaksami menawi atur kula sak mangke badhe damel cuaning manah paduka Kanjeng Koko Prabu. Lenggah kula wonten mriki menika saestu namung angantuantu dhateng menapa ingkang sak mangke badhe dados sabdatama pangandikanipun Koko Prabu ing Mandura. Keparenga sak mangke paringa dawuh ingkang tetela ingkang raka nedya midhangetaken. Walah dalah. Yo, Kresna, kula wonten maring dawuh. Yo, yen to pun Kakang wis nampa marang apa kang dadi pandangane Siadi, lan pun Kakang wis nampa marang apa kang dadi wewenang. Pun Kakang wani matur. Sebab eneng kene iki senajan to jejere Kadang Taruna, Baladewa tinemu werda. Nanging ingkang kagungan wewenang tumrap abange jeneng Pernatan Negara Ndrawati kuwi ora liya kejaba mung adhiku Ndrawati Yayi Prabu Kresna. Mula kang saka kuwi aku wis nampa mandat saka ngersamu pun Kakang tak matur lilanana. Inggih sumangga. Ha iki ngene. Ananipun Kakang Swananing Praja Negara Ndrawati sepisan Kresna, sepisan. Pun Kakang tetinju marang karharjaning Praja Negara Ndrawati jernyatane. Wis wektara wektu pun Kakang ora sowan tetinju marang Siadi. Ayo. Kanan Praja Negara Ndrawati banget gawe seming manah. Tegese piye? Undhak ing kawruhmu, undhak ing pamomongmu, nggonmu mengku sarta ngayomi marang para kawula negara Ndrawati kuwi tegese mentes. Tegese mentes kuwi kasil. Tegese kasil kuwi kowe iso gawe mareme para kawulamu. Tegese kawulamu ku ora cuwa, kawulamu ora gelo merga dipimpin karo Yayi Prabu Kresna. Wingkeng sepisan ping pindhone pun Kakang arep matur ngersane Yayi Prabu Kresna. Inggih.
arep matur ngersani Yayi Prabu Ndorowati yen to pun Kakang sabda hari kepungkur pun Kakang nampa sabdaning dewa ing marganing pasumpenan Jawata paring dawuh ngersanipun Kakang dumeling tanpa wujud bebisik ing telinganipun Kakang dewa paring dawuh kalamun to dewa bakal matedhakake kanugrahan ingkang isine kanugrahan kuwi bakal ndadekake pinardawa ya pinardawaning kamulyan negara Ndorowati gedene Turas Mandura Kresna. Nuwun pangapunten teka kula dereng tanggap. Walah alah. Ini ya. Dewa paring dawuh lamun to dewa bakal matedhake kanugrahan wondene kanugrahan kuwi sinebut Wahyu Purba Sejati. Wondene jlentring Wahyu Purba Sejati. Dewa urung paring dawuh, ya mung dewa mung paring dawuh seklimah ngendikane sing tak tampa Kresna. Wahyu Purba Sejati kuwi lamun to Turas Mandura kasembatan gone gayuh bakale pinardawa kamuktene, bakale pinardawa kamulyane. Lah mulananipun Kakang Prapta ning Prajanegara Ndorowati iki pun Kakang arep nanjake eneng ngendi tununge Wahyu Purba Sejati banjur Turas Mandura ingkang diwestani lan ingkang dingendikake dening dewa kuwi sapa wae lan sak mengko kudu kepiye lagune Kresna tan samarang pamoring sukma sinukmaya winakya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warna tarlen saking liyap-layape loyo bendo pecateng sumpena sumusuping rasa jati Yo jagat pangestu para wayahu Bathara jagat wong bawana langgeng sinunggi datanawrat Koko Prabu Kresna piye? Iki dong apa iki malah? Nyun pangapunten. Kula kok kagiat sareng nampi menapa ingkang dados dawuh sabda pangandikanipun Koko Prabu ing Mandura. Jalaran, inggih jalaran. Paduka ingkang paring dawuh bilih Sabtu ari kapengker nampi inggih antuk sabdaning dewa wangsi teng Bathara bilih Turasing Mandura. Utaminipun paduka kedah nggayuh tumuruning kanugrahan kang winastan Wahyu Purba Sejati. Lah, mugi dados ning kawuningan Sabtu ari kapengker menika ingkang rayi Ndorowati ugi sami kula gi pikantuk sasmitaning dewa kula gi pikantuk wewisik saking para Jawata bilih Turasing Mandura kinen nggayuh tumuruning Wahyu Purba Sejati Koko Prabu. Walah dalah. Alah Kresna. Yo, nek ngono malah tak pesthekake. Yen ngono pun Kakang nampa sabdaning dewa. Kuwi dewa bar paring wangsit marang pun Kakang mesti sak bare paring wangsit ngersaku njur mampir ning Ndorowati. Lah mbok menawi ngaten. Kakang Udawa piye? Entuk wangsit saka dewa apa ora? Waduh. Kula lali ya. Ketok enten nika. Petang nomeran ketok ini kok. Ning kirangan wong kula mboten kelingan terus kula nek turu niku biaran kok sinuwun. An mbok menawi cobi kula mengke etang-etange rumiyin kula petung rumiyin kula emut-emut riyin.
menika sasmita ingkang kula tampi ugi tanpa beda kelawan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken. Walah dalah. Yo. Kresna. Yen ngono marata diagihipun Kakang minangka dadi suling wong atuwa, minangka dadi suling tiyang sepuh. Ayo, kaki tak kandhi tumuju ning ngendi? Gayuh tumuruning Wahyu Purba Sejati. Mangke riyin. Piye? Inggih manci leres kula pikantuk sabdatama pangandikanipun Dewa. Kula kinen gayuh Wahyu Purba Sejati pancen dawing Dewa tanpa beda kelawan menapa ingkang sampun pun dawuhaken dhateng rasa paduka. Ananging bentenipun Dewa ugi paring dawuh Wahyu Purba Sejati menika wonten wilangan pinten kemawon lan kaperang dados pinten perkawis menika Dewa sampun paring dawuh. Tegesipun Dewa mboten namung paring dawuh bilih turas mandura kinen gayuh tumurining kanugrahan Wahyu Purba Sejati nanging Dewa ugi paring jlentrehipun. Lah nek ngono malah saiki jlentrehno. Saiki Yayi Prabu Ndrawati jlentrehno werdine sartane yen to ngendikamu kuwi mau ning pirang-pirang perkara. Berengane Wahyu Purba Sejati ning ya pancen tak kira cocok. Ternyatane ingkang kinen gayuh kuwi turas mandura. Kamangka turas mandura kuwi ora mung wong siji nanging wong akeh. Ning antaranipun Kakang minangka pambayun angka loro Si Adi Ndrawati. Sartane Bratajaya ya Sembadra kuwi turas mandura kepara Kakang Udawa. Wah, kula mboten lah. Mboten piye? Kowe iki ya turasing mandura. Lah inggih kula menika pancen estu atmajaripun Sinuwun Prabu Basudewa nanging rak patutan kalian sinden to menika. Dadosipun kula menika sanes napa iki? Kula menika namung anak haram pripun? Kula mboten patiya napa nggih? Kemecolen menawi badhe gayuh turing kanugrahan menika. Ning ora ana lupute Kakang Udawa yen to bareng-bareng neter marang ketrimaning urip. Oh, angin ngaten kula nderek mawon. Lah iya. Lah nggih, alah jan. Terus mboten nyono mboten nginten kula badhe pikantuk kanugrahan wujud Wahyu Purba Sejati menika. Lah saiki ngene. Paringa dawuh Kresna, paringa dawuh. Inggih. Dewa sampun paring dawuh. Peranganing Wahyu Purba Sejati menika kaperang dados 4 werni. Dadi papat. Inggih. Dadi Wahyu Purba Sejati kuwi pur kuwi papat, bo kuwi perangane. Inggih, mbok menawi. Lho piye to kuwi? Jlentrehna apa wae petang perkara kuwi Kresna? Inggih ingkang sepisan ingkang sinebut Cahyaning Rat. Lajeng ingkang angka 2 Reksakaning Rat, angka 3 Wimbaning Rat, angka 51 Yuwananing Rat. Cahyaning Rat, Reksakaning Rat, Wimbaning Rat sartane Yuwananing Rat. Inggih, jlentre piye? Cahyaning Rat kuwi marake ngopo kuwi? Iki Cahyaning Rat menika wahyuning ratu. Dados sinten ingkang kedurungan Cahyaning Rat menika sak mangke badhe pinanudawa kamulyanipun sak tedhak turunipun badhe dados Nalendra. Oh alah. Yo. Pun Kakang arep neter ketrimaning urip coba kuwi tak gayuh Kresna. Ha nggih nyobi kemawon. Ha iya. Lajeng angka 2 Wimbaning Rat. Wimbaning Rat menika wahyu baboning Nalendra. Teges wahyu menika ingkang kedah nampi inggih menika wanita. Awit menapa? Ing kanugrahan menika sampun sinebat wahyu baboning Nalendra teges wanita menika ingkang sak mangke badhe ngandhut dhateng turasing Nalendra menika wonten ing Nuswa Jawi. Wedok. Inggih. Wis ketok calone ingkang nampa Sembadra ya Bratajaya. Lah mbok menawi ngaten. Ya iya. Lajeng Reksakaning Rat menika Wahyu Patih. Wahyu Patih. Inggih. Dados sinten to ingkang kedurungan Wahyu Patih menika mbenjang turasipun badhe dados Wrangkanata wonten ing Nuswa Jawi. Tegesipun nurunaken patih wonten ing Nuswa Jawi menika. Udawa. Mbok menawi. Ha iya. Wis cetha saiki Udawa ki patih. Inggih. Patih nek ora nurunke patih arep nurunke apa? Tangeh lamun yen to Udawa mengko bakal antuk wahyu Cahyaning Rat kuwi ora mungkin. Ora kasembatan. Tangeh lamun kelakone Udawa kuwi patih mesti besok sak tedhak turune patih. Koko Prabu. Piye?
sampun ngantos ngiyah sampun ngantos ngembi awit menapa kanugrahan menika mboten saged pun peksa kanugrahan menika badhe langgeng anggenipun cumandha ing anggenipun titah menawi titah menika tentrem ing manah tebih saking raos memungsuhan tebih saking raos sombong menawi paduka menika paring dawuh kados mekaten menika kala wau menika kagolong pangandikan ingkang sombong lho Prabu ora sida muni-muni kaya ngono mau aku Kresna iki banjur yuwanane ngrat kuwi jlentere apa yuwanane ngrat menika Wahyu Wadat tegese Wahyu Wadat menika nyuwun pamunten dados sinten ingkang kedunungan Wahyu Wadat menika menawi Nalendra menika mboten saged nggadahi garwa langkung saking setunggal wah alah ngono kuwi inggih nek iso mbok aku aja entuk kuwi nek iso pun Kakang aja entuk kuwi lho nyuwun pamunten panjenengan nak nggayuh cahyaning rat ayo aja ngasih entuk apa ki mau yuwananing rat nah aja ngasih entuk kuwi lah nyatanipun kala apa duka sampun sombong ngembe kalian Kakang Udawa lah sinten ingkang mangertos menawi Kakang Udawa sak mangke badhe pikantuk wahyu cahyaning rat ing mboten wonten ingkang mangertosi kok Prabu ya wis sak-sake tak tampa bakunipun Kakang pegah nek ming rabi ping pisan pegah la inggih neter ketrimaning urip pisan kemawon panjenengan menika sok sambat sebut ngarwara reka-reka arep ngayahi punjul saka setunggal menika lho nggih mbok ya tepa-tepa to sinuwun jan wis ora kula mawon ngrumangsani ndi bojo siji niku alah mula kula niku nek nyawang para pesinden menika kaya-kaya arep nggayuh. Nanging nggih menapa setunggal kemawon wis teng sirah muntup-muntup wala. Lah sak menika monggo pun petang sareng-sareng pun penggalih sareng-sareng. Ya. Dewa paring dawuh wedharing wahyu purba sejati wonten petang perkawis menika. Salajengipun Dewa ugi paring dawuh. Wonten mriki sampun wonten trontong-trontong sulaing pepadang, Dewa paring dawuh bilih wahyu purba sejati menika badhe tumurun tumedhak wonten ing Astana Gadamadana. Wonten ing kitha Pramanakadi wondene mriku dados papan pesanggeranipun para luhur Turas Mandura. Koko Prabu. Ayo sak mangke sampun ngantos kedangon. Monggo sesarengan kula kanthi tumuju wonten Astana Gadamadana. Kula kalawan paduka Kakang Udawa Sumawana kadang kula pun Yayi Bratajaya Koko Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang katrega mulung katrega mulung mangrombak ing badya kurta kurare kagiri-giri ong segebyar katarika laing kono to wau. Dadya tidemadaning pananggilan negari Ndrawati legek datanmu bah datanmu sik nata ing mandur ngantuke pratima golek kencana sareng nampi pangandikanipun nata Ndrolaka. Teman dadosaken kanyut kang pinangka warju kanyut ujare wong aganten warju jare wong akeca. Minangka durung abangi durung manjing dasaring Bantala kasaru gegering jaba. Yak ngarsa tangkeping murika pasiban Bonama apa to kang dadi darunane? Menapa wujudipun macan ingkang bedal saking Ranggeng? Menapa gajah ingkang medhot saking Mandilan? Tansah jawi namung wonten sowanipun Nalendra saking tlatah Sabrang ingkang minggah wonten ing Datulya Praja Negari Ndrawati Galeah kaya barong nganti nanggap kaget Kang Sandha Mulat.
Don. Won. Sinong mati Sinong mati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrengeng awita dedenjengan oh ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat Kaka Prabu piye Kresna nyun mangapunten dereng ngantos paripurna anggen kula sak pejagong kelawan paduka ngrembak babakan badhe nggayuh kanugrahan ugi dereng ngantos samapta bidal malah sak menika negari Ndrawati nampi dayoh kamangka dayoh menika menawi kula titi priksa saking busananipun
menika Nalindra saking tlatah Sabrang. Walah dalah. Ya, Kresna. Perkara kula warga dirembug keri. Inggih. Merga si adik kuwi duwe bawa leksana minangka Nalindra kudu dijaga. Tegese piye? Nalindra kuwi kudu tansah menggalih marang kang dadi kawigataning wong akeh, aja mung mikir marang buting pribadi. Tak kira yen to pancen wahyu kasebut kuwi wis dadi pesthi ning kodrat dadi wewenang sarta regemaning turasing Mandura, tak kira ora bakal loncat. Mekaten Koko Prabu. Ya. Praptane ratu iki dangunen Kresna. Dangunen. Inggih, Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang sekeca. Ya, Kresna kaya kowe kurang kepenak. Nun mangke to Kisanak. Sampun ngantos inten kula tumambuh awit saweg sepisan menika kula wanuh kelawan Paduka. Paduka menika Nalindra saking pundi nulya sinten kang dados jejulukipun Kisanak? Kisanak. Sampun ngantos inten bilih kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka menika Nalindra saking pundi sinten ingkang dados jejulukipun Kisanak? Koko Prabu, Kresna piye? nyun mapunten. Kula sampun dangu nanging ugi dereng wonten trontong-trontong sulak ing pepadang bilih Nalindra menika midhanget atur kula. Wah. Ketoke rada suda rungu. Tak sawengi lho, ceplike peyuk kaya laker becak. Iya. Mbok menawa iki ceplike sing dadekake rada suda rungon. Iya. Dangunen sing rada sura Kresna. Iya. Nun mangke to Kisanak. Paduka menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak? Koko Prabu gidereng wonten atur saking Nalindra menika Sing rada suruh meneh. Kisanak. Paduka menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak? Koko Prabu. Kula bingung Koko Prabu. Wah, edan. Tak jawile piye? Lah monggo pun jawil, monggo kula menika bingung. Nampa dayoh rada budhek menika kula bingung. Ayo. Dayoh siji kupinge kopok. Sopo iki mau? Kowe iki tekan kene didangu. Lho. Apa? Aku ki Nalindra karo ratu kok kowe ora basa iki karepmu piye? Oh ngapunten sinuwun. Ngapunten. Wah, wis lekas to niku. Wis lekas. Wis mau kowe iki didangu. Iki ceplikmu iki sing marange gosok kuping jeluk ora krungu. Ngapunten sinuwun. Saderengipun amin pasanggal mantapi sinabuting kelur tebena saking siku dendaning dewa amawana kabagyane gesang kula sowan kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk. Lah ra apa to? Inggih, Kisanak inggih. Kula tampi dawah sami-sami. Saderengipun nyun pangapunten panjenengan menika Nalindra saking pundi? Nun, Paduka menika Nalindra saking pundi? Negarinipun pundi? Merdeka. Lho. Kisanak nyun pangapunten Paduka menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Bluluk, jejuluk. Wah. Mboten wonten menawi bluluk wontenipun kambil. Pun gedhe nika. Yo sak sing pojok dhewe nika sinden. Wontenipun kambil tuwa. Duh, Koko Prabu iku kupinge bosok tenan iki. Un. Kowe iki didangu jejulukmu sapa? Oh, alah, jejuluk to. Ha iya. Sabar, sinuwun sabar. Sabar. Pancen kula menika najan isih enom, kuping kula menika pun budhek sing tengen menika. Ngapunten, ampun duka lho, ampun nesu. Ora nesu piye karepe piye? Kowe iki didangu ket
mau ora ndang muni, kowe didangu ket mau ora krungu kupingmu rada bosok dasare kowe kira. Nesu, mau maem. Alah sinuwun. Ming perkara miskomunikasi kemawon lah kok panjenengan menika duka menika lah. Alah ndak ngejo. Ridah. Nggih, ridah nggih pun. Ngapunten. Sinuwun Prabu Kresna nggih menika. Inggih Kisanak. Nggih. Kula nampi ngendikanipun Nalendra ingkang wonten wingking kula menika, kula pun dangu jejuluk kula sinten. Nggih saderengipun nepangaken ambuk bilih Paduka Sudi mestani dhateng jasad kula. Awon tanpa werni kula menika wingking saking negari kuling Bata Sarembak. Panjenengan Nalendra ing Bata Sarembak. Inggih. Sinten jejulukipun? Jejuluk kula. Kula pun Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa. Senes Wirambana Dewa. Oh inggih. Prabu Wiram. Inggih. Nek ora iso rasah nirukke Kresna. Kok Prabu inggih. Iya. Prabu Wirambana Dewa ngaten kemawon nggih. Mboten napa-napa. Sak saged Paduka sinuwun. Inggih. Rawuh wonten Praja Negari Ndrawati. Mangke riyin. Kula wonten mriki menika jejering daya. Daya wonten Praja Negari Ndrawati, dayahipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ing abdipun Wirambana Dewa menika daya. Tartentu kula kedah niti priksa kawontenan lan kula kedah tepang kalian sinten kemawon ingkang sami lenggah mapan wonten Praja Negari Ndrawati menika. Oh inggih. Nyuwun hapunten. Ingkang lenggah wonten wingking kula menika sinten? Menika ugi Nalendra. Inggih, mugi dados ning kawuningan menika kadang kula werda ing Mandura menika pun Kaka Prabu Baladewa. Wah, lah edian. Prabu Baladewa. Inggih, kasinggihan. Wah. Ratu sing ora wani rabi pindho kene. Kejaba ora rabi pindho, ratu sing kondang wedi karo bojo nggih niki. Aku ora wani karo bojo ning nek pusakaku mener dadamu iso pecah bengkah dadi pitu. Ngapunten. Kula dereng mangertosi piyambak, kula dereng niti pirsa piyambak kawontenan panjenengan menika estu hajrih kaliyan kang garwa menapa mboten. Rak! Kabar ngayawara iku tampa kabar ngayawara ta percaya. Mboten. Ngapunten sinuwun. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Sinuwun Prabu Baladewa. Tak tampa pangestuku tanpa nono. Wirambana Dewa. Sampun kula pundi? Prayogatna sowanmu. Sampun mboten kirang prayogi. Wis entuk wedang kula. Dereng pangestunipun tuku. Wah jan. Wah, dayoh kon bebodro dhewe. Mlecinge ra kira-kira medhite ora umum. Nuwun pamunten, menika rak Prabu Baladewa. Inggih, Prabu Wirambana Dewa. Baladewa, seneh. Lah inggih panjenengan menika lho Wirambana Dewa. Rak ngaten. Inggih. Lajeng nyun sewu. Salsipun nyun sewu. Satriya ingkang amit lho niki, amit. Inggih. Dedekipun namung 150 gangsal. Ingkang lenggah wonten sak pengeripun Sinuwun Baladewa menika sinten? Menika Senopati Ndrawati kadang kula ngarep rucipun Yayi Setyaki, Raden Setyaki. Inggih, menawi wonten nggen kula wonten laladan Bata Sarembak menika kondhangipun Sencaki. Inggih mekaten. Wah. Satriya elok. Alah. Kula menika sampun mangertosi kondhangipun Raden Sencaki menika saben perang jotos mestakanipun mungsuh nggen pilingan niku getih iso grajak menika. Wah, elok tenan, elok. Sasampunipun mekaten menika dipun piting cengelipun nalya mungsipun Raden Sencaki menika dipun uppercut. Niku edian tenan menawi kula nyuwun tandangipun Raden Sencaki menika bae. Alah elok temenanan sinuwun. Wah, mboten kinten babar pisan kula saged pinanggih kaliyan Raden Sencaki. Raden, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Raden. Yo, Prabu Wirambana Dewa tak tampa.
ora lewat pangestu Tampanono. Sampun sanget kula pundi? Ngapunten. Piye? Satrio-satrio sak praja kula ing Peta Sarembak menika sami gandrung kalian panjenengan. Gandrung menika mboten kateges tresna kepengin winengku karo Mboya. Nanging gandrung kalian kasutapan tuwin kadigdayanipun Raden Sencaki kados pundi? Satrio-satrio wonten negari kula menika saged tigdaya saged ampuh. Watone kuwi gelem sarawung karo aku. Mesti tak ajari perang ingkang bener. Ngestaken dawuh benjang pun agendaken. Yo. Tembung apa kuwi? Napa niku? Pun napa ki? Pun damel wekdalipun. Lah ra ngono. Prayogan rasawanmu sampun boten kirang sekeca. Lajeng nyun pamunten. Ingkang lenggah wonten wingking piyambak ingkang rikmanipun kados mulet menika sinten? Menika Patih Ndarawati, Patih Udawa. Patih Udawa. Inggih. Mboten ngerti kula, mboten pati kondang gitu. Wola asem temenanan. Tak kira nek aku arep di alem sih. Jebule malah ora ngerti mah ngarani rapati kondang. Sing sabar Kakang Udawa. Wah. Nggih, ngestaken dawuh. Ora nesu, mboten. Ku terus moh maem. Mboten. Wah kok terus nirokke lagak-lagiane ratu niku lho senane panjenengan menika ora. Nyun mangapunten Prabu Wirambana Dewa. Wonten timbalan. Sak sampunipun satata anggen panjenengan lenggah wonten negari Ndrawati sejatosipun wonten wigatos menapa lan kagungan sedya menapa? Sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk kula tampi yungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Ratu Gusti kula. Lho mangke riyin. Dos pundi? Panjenengan menika lak Nalendra. Nggih. Panjenengan menika ratu. Panjenengan menika raja. Senes Bedor kula raja. Iki. Nanging kenging menapa panjenengan menika Nalendra teka taksih kagungan Ratu Gusti. Lah, nyuwun pamunten. Ratu Gusti kula menika ingkang tansah kula ajeni, Ratu Gusti kula menika ingkang tansah kula pundi, kula sembah. Nyuwun pamunten. Kedahipun menawi panjenengan Nalendra menika kedah madeg piyambak negari panjenengan kedah merdika. Lah nggih, negari kula menika merdika. Nanging kenging menapa panjenengan taksih nggadahi Ratu Gusti ingkang tansah panjenengan sembah, tansah pinundi-pundi. Teges negari Paduka ing Bata Sarembak menika sanes negari ingkang merdika nanging taksih negari jajahan. Mboten, nek jajahane ku mboten. Negari kula menika madeg piyambak, negari kula menika merdika. Nanging negari kula saking Bata Sarembak menika pendak-pendak warsa, pendak-pendak sasi, pendak-pendak candra menika tartentu kedah asung bolo bekti glondong yang pengareng-areng minangka upeti kunjuk dhateng Ratu Gusti kula ingkang kula aturaken menika minangka cihna tresna lan minangka tandha bekti para kawula saking negari kula ing Bata Sarembak menika dados negari kula menika sanes negari jajahan. Negari kula menika madeg piyambak, negari kula menika merdika sinipun. Lah inggih menika dipun wastani negari jajahan menawi taksih kedah ngaturaken upeti glondong yang pengareng-areng. Mboten. Wah, panjenengan menika mboten pitados. Panjenengan menika kok ngeyel. Sak karepmu. Menawi miturut kula menika negari jajahan. Lah miturut sampean, miturutku ora kok. Alah, ngono ya. Ridah sinipun. Iya mboten napa-napa, mboten menapa. Lajeng sak sampunipun kula nampi pangandikanipun Sinuhun Prabu Wirambana Dewa dipun utus dening Ratu Gusti panjenengan sinten jejulukipun lan kagungan sedya menapa? Lah, Ratu Gusti kula ingkang utusan kalian kula menika jejulukipun inggih punika pun Prabu Godayitma. Prabu Godayitma menika Nalendra saking negari yang pulo Gedhah Kencana. Wonten sak mangke. Prabu Godayitma menika kagungan sedya kula kinensowan wonten Praja Negari Ndrawati wigatosipun kula namung badhe ngaturaken nawala. Surasaning nawala menapa kula piyambak dereng mangertosi kula kedah tumeka ing mriki nalya nawala kedah kula aturaken wonten ngarsa Paduka. Lajeng sak mangke kula nengga ingkang dados sabda tama dawuh pangandikanipun Sinuhun Prabu Ndrawati.
menawi mekaten monggo kula aturi maringaken lan kula badhe nampi. Kula aturi nampi sinuwun. Leng-lenging driya mangu-mangu kedhap kula golekane riyen. Mangungkung kandhuhan rimang lir lena tanpa kandhen. Nawala sampun kula tampi nulya kula badhe anyurasa surasaning nawala. Monggo, monggo. Pun ngendikaken kemawon pun waos sura kemawon. Iya. Kajengan para kawula Indrawati sami midhanget lan kula ugi mangertosi sejatosipun sedyanipun ratu Gusti kula menika menapa. Inggih, inggih. Kula surasa nggih sinipun. Ih, monggo. Menika awit menapa? Menawi nawala menika mboten lajeng paduka surasa, kula dereng saged mangertosi surasaning nawala. Inggih, kula surasa. Inggih. Menika wonten mriki wontene sak mangke sak sampunipun nawala sinurasa kula nengga dawuhipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sak mangke sak menika gatining sedyanipun Ratu Gusti kula menapa kula tak midhanget dawuhipun Ratu Gusti monggo luweh panjenengan menika kula badhe nyurasa kok pun tabrak kemawon ngendika kula menika wonten mriki kasurasa bilih Ratu Gusti paduka inggih menika pun sinuwun Prabu Godayitma menika badhe anglamar dhateng kadang kula setri nggih kadang kula wadon inggih punika pun Sembadra inggih pun Bratajaya badhe winengku garwa minangka prameswari wonten negaring Pulung Gedhah Kencana. Wonten mriki kasurasa menawi nata Ndrawati mboten masrahaken Wara Sembadra negari ing Dwaraka badhe pun bumi angus. Kresna, tenan ora kuwi? Estu kok Prabu. Iblis. Papunten. Mboten mangling menika sinuwun Prabu. Baladewa ingkang kala wau lenggah wonten sak wingking kula nulya sak menika majeng. Nyok! Waduh. Wonten timbalan sinuwun. Menungsa ora tatanan. Mamamu meninggalmu kowe. Kowe wong bengkanane tekan kene karo gawe kisra karepmu piye? Tak takon. Aku tak takon karo kowe. Nyun pirsa menapa? Kowe tekan kene nggawa wadyabala apa ora? Kowe tekan kene nggawa rombongan apa ora? Mesinipun mekaten. Kula menika pendak-pendak sowan wonten pundi papan tartentu kula ngasta ngirit saking wadyabala. Menika kinarya pangombyonging Nalindra lan menawi wonten perkawis menapa-menapa ingkang lumadi wonten ing Delanggung. Tartentu ingkang bebela menika wadyabala kula. Bagus, pener kowe. Pener lekmu dadi ratu pener. Lehmu dadi ratu bener ning cacakanmu ora bener kowe goblok. Mboten leres sawit sabab menapa? Aku tak takon karo kowe. Nggonmu nganti wujuding nawala, surasaning nawala wis mbok waca apa urung? Dereng. Barang disurasa dening Yayi Prabu Kresna, kupingmu krungu apa ora? Pangestunipun kula midhanget. Aku tak takon. Kira-kira nek kowe dadi ratu ning negara Ndrawati banjur negaramu arep dibedah karo wong kono-kono. Negaramu arep dienggo drajikan wong kono-kono, kowe trima apa ora? Kowe trima apa ora? Mesti kemawon kula mboten narimaken. Jernyatanipun kula Nalindra nggadahi bawa leksana ngayomi kalian para kawula. Gene ngerti clok-clok. Lah lajeng gandeng jaringipun menapa lah kok duka. Secaramu cacane ratu Gustimu sing ora apik.
arep nglamar para Sembadra kuwi adikku ya ora apa-apa arep to lamar ning ora sandadak kowe ngancam. Ora sandadak ratu Gustimu nantang karo wong Durmati. Apa ora ngerti iki banteke tanah Jawa Prabu Baladewa? Wasi Calatura arep kok kresana. Waning pinta. Wis wani ngadepi aku tegese wis padha karo wani ngadepi Wang Pikulun Yama Dipati wis saguh dijabut nyawamu. Kersanipun kados pundi? Ayo. Padha lanange padhangane wani petengane apa meneh? Ngadeka sing jejeg ning arep boyong para Sembadra. Mongko Yayi Kresna wis diancam karo ratu Gustimu. Padha lanange aku apa dapurmu sing mudhar. Walah tak ajangi jembar sinuwun. Yo, pancen tekan kene sejatine aku wis mangerteni marang apa sing dadi sediane ratu Gustiku. Ratu Gustiku Prabu Godhayitma kuwi pancen sejatine arep ngayonake Dewi Wara Sembadra. Nanging mesti wae Prabu Kresna ora bakal maringake merga sepisan. Prabu Kresna kuwi urung tau wanuh, Prabu Kresna kuwi urung tau tepung karo sing jenenge Prabu Godhayitma, ya ratu Gustiku kuwi. Kuwi sepisan. Ping pindhone Prabu Kresna ora bakal maringake, ping pindhone Prabu Kresna ora bakal masrake merga ora wanuh sartane gelem digawe perkara negara Ndrawati arep digawe geger mesti wae Kresna ora nrimake. Kresna kuwi ora trima apa meneh aku cangkeman. Walah iban menungso tatanan manus mari cakaran sari bodhe pisanan satel meker medel manus adro hodi memono nokake bedakan ora. Kresna beja pun Kakang Prabu ning Prajanegara Ndrawati. Merga perkara iki ora pun Kakang dhewe sing dadake. Kadangku Sembadra lakon kapikut negara Ndrawati kelakon di bumi Angus Kresna. Sencake maju malang kerik ngopo ning ngarepe Nalendra kok malang kerik? Kula menika senopati kok rumangsa dikilani dada kula. Ning atasipun kula menika wonten mriki ingkang gadhahi kewajiban lan tanggal jawab kedah ngreksa katentremaning praja. Malah wong kana-kana sing ngundurke karo mungsuh. Ora engko sik tak takon. Pripun? Wong kana-kana sing tok westani kuwi sapa? Koko Prabu Baladewa menika. Koko Prabu Mandura menika rak jejere daya wonten mriki. Menapa wonten jamak lumrahipun daya kok ngundurke karo daya, rak mestine sing duwe wewenang ngundurke daya kuwi rak ya sing didayai. Karepmu Kula boten nrimaken. Koko Prabu badhe kula tungka, Koko Prabu badhe kula luputaken. Koko Prabu badhe kula luputaken awit sampun wantun lancang disiki marang kekarepane Senopati. ora engko sik to. Pripun? Senopati kuwi kebawat keperintah sapa? Ya mestinipun nalendranipun. Nang kene sing dadi Nalendra. Paduka Koko Prabu Ndrawati. Kowe iki rak ya Nayaka. Nggih. Lumrahe Nayaka yen ta nampa dawuh Nalendra mesti temandang. Nanging kosok balene yen ta urung nampa dawuh mandat saka Nalendra kang minangka dadi pengarepe ora bakal wani temandang. Kesaripun. Lah kowe iki urung tak dangu apa-apa kok karepmu arep temandang ngono apa kepiye? Nggih pun. Malah aneh. Mok karepe arep ndadaki perkara malah kewirangan. Kula ming rumangsa dikilani dada kula Kakang Udawa. Wah. Setyaki Kula wonten paring adhawuh.
ora pantes yen to kowe arep nungka arep ngluputke marang Koko Prabu Baladewa. Sabab kae pepundhenmu kae tinemune kadang werda tumrap Si Adi. Kuwi kersanipun. Malah kepara ratu kae undurna aja ngasih mbebudhek banyu bening kanan Prajanegara Ndrawati. Ngestaken dawuh. Benjang menawa anggen kula budal. Ora ketang sambung obor colok lintang tak dawuhi budal dina sak mengko iki. Yen pamit wadal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Udawa wonten dawuh sinipun. Bubarno kang padha seba jeneng ingsun nedya kundur ngedaton. Nun ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Kakang Patih Udawa. Purna gati ning pananggilan. Arsa sang nata kundura ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gamparan gading. Kadhereken sangjaning Paramban Jedi manggung tanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra Yayah. Jawata tumurun kairing Widodara, Widodari, Dewa, Dewi, Surana, Surani.
Thank you.